Surmawayo Sang Yaksendra Gararupa mangesos kadhi angin pang sempal kaprapal selo kaplesan satuluma yu mangungsi kaget kagodo kang jaga-jaga bumi bujleng iblis lanat setan padha jeg-jegan manggota yayi kadangku Kalanjaya. Ya ana dawuh mapa Kakang Kalantaka? Piye rasamu bareng kowe karo aku wujud buta kaya mengkene di? Wah. Kang, aku iki ya susah. Ing ngatasé urip mung sepisan aku iki dititahke kok malah dadi buta kaya mengkene iki kepiye? Mongko urip ana tengahing alas saben-saben lumebu ana wis maning wong wae kabeh padha wedi kabeh padha nyingkiri jalaran saka wewujutane awake dhewe sing buta ngene iki Kang. Yayi beda karo sing tak rasake. Yen aku malah seneng aku dadi buta kaya ngene iki. Jalaran apa? Yen wis wujud buta kaya ngene iki aku iki arep ngopo wae ora ana watese sing tak karepake. Aku ki arep mangan apa wae ora ana sing elik-elik, arep mangan sapa wae ya ora ana sing elik-elik. Saiki sapa to sing arep ngelikke buta mangan ki sapa? Ayo. Coba yen kowe dadi satriya mobah polah ya toh mesti diati-ati dasare raine bagus sandangane sarwa becik tur dadi wataking satriya wah kuwi malah ora kepenak kaya kewengku rasane penak ya buta ngene iki yen wis dadi buta kaya ngene iki paribasa arep mangan apa wae ora usah nganggo pitung mergo wis pantes karo wujudane pantes karo watake di Kang eneng opo